Mandi dek. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang ya guys. Ini arep jagong, arep becek ya saya. Rene dok, kene mbek mama kene. Kana belok mama. Delok barongan guys. Cup cup sayang. Kayak mama. Darana mula mama, kari gitu. Nah kali ya. Rene nak. Cup. Wes. Wes cup. Baca. Saya delok barungan ya. Alah syuel. Wes jamoni wes. Halo guys. Cup. HP silai Pak Dik. Alah menang. Cup ras. Cup, kok disetel Pak Dik? Cup. Menang. Ya udah lah ya, budal kan barungan aja kok. Ayo le. Habis derek botan. Heh? Menang. Ayo. Ikut pora sa, ikut pora. Nek gak ikut ya wis omah mbek Pak Dik nggih. Nggih. Omah mbek Pak Dik nggih. Kon nusul mbek Ade ana? Iya, lha aku isin kono foto iki. Ya wis. Aku tak bareng nganu tante karo Mbak Putri. Habis bareng mama. Kon bareng aku le ya. Lah ibu nusul engko mbek kakak nek. Lho kowe nek gak bareng mama, Karo roh. Gak ketok. Ayo. Heh? Ayo. Tuku mainan kok. Nganu nih di topi-topi ini gak lho. Kaca aku. Heh? Kaca aku. Iya. Aku lah ya, Le. Iya. Karena kokong rono. Iya, tidak kok enggak panas. Tidak kok apa sama aku kamu enggak perbot. Sama aku belum boros. Panas sih koyo arek piye lho ya. Ayo, Le. Nang tangga. Ketinggalan. HP-ne tinggal gak sanggup HP lah. Baru kae bareng mana bareng dulu. Dia nang wis cuma kata. Mangkat nanti mangkat tak pendelok kae. Lah iya maksudnya wis cuma kan mangsak tetep botone itu wis. Mas Rafa bareng. Gak enak aja. Saya rambutnya ditata mama. Lah rambut derek koyo ngene lah. Aja dibuat ah. Sangune kae sangune mama wis loro kan juga. Nek sak wis nek duwe kok. Nek kene lho nek saya kene. Kok kacet. Sing kaki sini kaki dompetnya mama lah kuwi. Engko kurang kok gendro Wis iki. go 25. Sik tak jupo. Kurang sini-sini. Golek klambi sing adem ora oleh warnane kok mbos suwe. Kenapa sah? Diomongi HP-ne habis dianguk terus di nganu kok nek noan Yesus Tuhan. Kok nek awar kok. Ya kuwi kene dinda kecampur aduk ini ngono kuwi. Ayo, Nduk. Kalau anu sing ya kuwi golek ya ning cilik-cilik kula sak driji iki lho. Paringi le. Kakak paringi saiki kok ora pareng pelit nggih. Dosa lho. Ndang paringi kakak sak pinter kok. Kok tumbas dhewe ya, Nduk? Tumbas dhewe nggih. Paringi saiki sayang, mesakno sayang, kakak mesakno. Nek pelit teh le, kok nek Mbak Sa duwe gak diparingi lho. Kok tumbas dhewe ya, Nduk. Ayo diterno Pak Ade ayo kuwi nek gak nang kaosan Mas. Kok ngantar dhewe kono ya. Lho, piye jare diterno kok emoh motor ilang kok akeh ilang teh. Nek disetang piye? Terno ae. Kowe teranah ya. Gak, piana piro ndelok kok. Kok Mbak Dinda bareng anu wonge, bareng Mbak Ana.
Ayo le karo terong kokong. Cek iki sakake sithik cah. Walah banget tenan. Minuman dah kae ngingeti ae ngesakno aku. Oh, cok ora oleh kok. Ayo le, kalau diterno Mbah Kong ayo. Bawa minumannya dulu. Wis cakut barungane kok beneke gegete kok ngono kok. Panase kok ngene ngajak mlaku. Aku tak kon karo Pak D lho. Dadah. Ngerti aku. Ayo. Musik barungan iki gak apa-apa ya. Lho, iki cakut tek wis sik. Lho nek diomongi kok ngeyel kuwi iki ngono kae lho apa? Gunungan wayangan ngono kae dik iso.
kirapipun sahabating jangan. Sa gegete kok ngono sa. Kapungkur kirapipun sahabating jangan. Alat jangan kirapipun sahabat Prabu Sinopara. Sinopara. Nanti ngetan sithik, Dik. Tuku ngetan. Pendiri Soronawu Kota Madu Coro Setra Tari Setra Kreasi Kirap Kenapa Kata Putro Putri Sinoko Bagudaya Sinapingra Bedara Ingkang Sampun Jemawis Panjenengan sedaya dipunlipun kaliyan seni para kreasi Sinoko Bagudaya yang mujil kakek telatah Gowito
sapunika rawuh ingkang kalemipun Bapak Laspik. Publikasi nanggoyong kene kata-kata audio punika Nova Bojonan Audio Sound System ingkang dipun pangarsani dening Bapak Lurah. Tumbas dolanane kowe nggih, ndelok barengan sik nggih. Nggih, engko nek panggone digoni wong. Kowe gak entuk panggon kene nek, nggih. Engko nek digoni wong mah piye? Atau masuk datang lajengipun Oh, nyampe mantuk ae tumbas ya. tari jalanan atau tari saya. Kepada orang kadang-kadang sebarang Singau kebang budaya petang awal semangat. Habis kaki tak ya habis. Le, entek ngetan nggih putuku nggih rapat. Aku dulure kene ijo.
Iya. Mungkin mah katok mie ya. Rada antuk padahal bocah dosa ngono. Lah yo ini urung tau numpak kok. Nek kena kok wis tau numpak. Ono do blenger. Lah yo paraku. Apa aja lo? Kah? Biasanya kan aku udah teko. Orang rasa lo panas kok piye? Tak tawanane. Terus apa ya tawani? Dulure-dulure ngono. Perwakilan Lek. Siapa masih jenenge Mang? Dah. Dar nih. Dar. Mbak Bu Darli. Perwakilan sing ajeng numpak reok sinten? Batahe. Niku, oke, monggo. Nah, ning ngene ana perwakilane ayo. Iki kok bedhek lu akeh Bu sing ngadeg. Cewek yo. Sing ewangi kok. Jangan saya numpak cewek pisan. Ayo. Kita ini bergolek dalam. Awas, apa? Baik bernyanu baik. Ayo Mbak, ini Mbak. Nah. Yalah. Iki terus dhewe sing wangi munggahno aku iki. Enek kok enek. Nah, ayo. Tenan, joka sak munggah. Iki sing numpak iki ya. Nah. Kursine lho. Dang. Kowe wong munggahno. Heeh. Rombong kon munggah dhewe kaya iki yo gak iso. Loh, Mardian iki wong. Mardian wis tak iki sapa blok. Sepat sedal iki lho. Sedalem. Lho. Saiki lho. Baik lho penumpak. Kok tas ngawur orang ngegas iki ini lho kok ayo
Astagfirullahaladzim, Dinda kon nanggapno iki guys piye iki? Acara apa nek kon nanggapno barungan iki? Sunate ayah. Astagfirullah. Ayahe kon nyunatno nah guys, Dek Dinda kon nanggapno barungan jere. Pengen numpak gemblak. Lah nek mau nek pengen kok ora munggah rono tak tumpakno. So sunate habis ya. Tanggapno iki. Yo gemblak wis ra kuat. Ayo Bu, monggo Bu, monggo. Ayo monggo. Boten napa-napa lagi aman. Aman. Siapa? Bu. Loh, bu. Ya dulu. Ya, iya kuwi. Gelem. Ayo ora apa-apa. Lho, mumpung apian kok. Ora gelem yo wis. Apa iki yo? Lho, lah bojo tas iki lho. Seneng we. Seneng. Lah ngene iki lho, mbok buka aja aja cilik-cilik. Tak tamongi sampeyan akeh ya. Sing nyek cah kita lho. Lah mripate ditutupi dhewe iki jere. Nyek lho. Hah? Apa? Ayo apa? Oh, manune gak landep bos. Wis lho yo aku yo. Lah tak buka apa? Lagi tak tutupno. Nah. Buta. Sabar. Jadi wong lanang iki kudu sing sabar. Lah yo, kok sampe tak cilik kudu to iki to. Yo iki ra oleh. Lah sabar gak ngene lah. Tak kira kene. Mbak Dinda Mbak Deku lho. Ora ono. Wis. Mire. Mbak Sultan kon. Cepatan kita lho, mire. Betul. Berbahaya iki. Apa salto iki, Gong? Ayo, minggir. Apa? Ayo, betul. Ayo, betul. Oh. Wah guys, pulang ya jalan kaki. Mang WA Mbah Kong dipapak ele. Lah kok barong. Jalan kaki guys, kan dia cedak. Sing digawe sebelah ngono kuwi. Cedak guys, wong kelihatan kok. Nggih, Mama Soteng kok. Nggih. Diapis sing nyekeli HP ngene. Diapis. ayo. Nggih. Mak, ayo Mak, kowe iki carry, Mak. Lucu habis. Nek mlaku Mak. Lha mang ora WA Mbah Kong. Oh, Pak Rete. Pak Rete pembarong.
Embere mamak gawakno le. Embere mamak iki lho gawakno. Kuat. Gak kuat. Lho lah kae apa banyune rek mancur-mancur dhuwur kae. Lah apa tek enek banyu metu kono? Lah yo maksudnya kena apa rek dikei pralon mendhuwur. Jagong mulai jam 1 siang sampai jam 5 sore. Baru pulang, guys. Lah ceritane budale mah diterno Pak Su. Lah terus habis ki mak tek mlaku mak lha ki ora gelem telepon Mbah Kong kok aku ngono. Dadah. Sa? Jalan kaki ora. Mbah Kong kuwi opo e? Iso ngumpul-ngumpul kok. Disaru ae balik, kesane guys. Mas Arif kok. Mantuk sik. Iya. Kalau dihabis mantuk. Wah. Seneng amas ya ada kerupuk kaya nganu. Kerupuknya turu. Nah, tanpa belum repcek-repcek. Nonton kok mulai ke jam 1 sampai jam 5. Lah metu kono iso apa ora mobile? Iso, anak dalane. Ya karong baru deh barokane. Lah, apis geket sak mulai. Kae piye? Apa barongan? Barungan duito lho ngene. Toro. Ya mangane wak mentah ngono ya. Nah, ora nek setruman, paling cara regane paling sing biasa. Motor lho. Lah truk ya iso.